العلماء العاملين والمصنفين وجميع الملائكة المقربين سبحان الله شعب القادر الجليل نيحان الله أول الله شحم التمكين برمك سمع السلام وعبد السلام الطاهر مبوك هذه درسنا سلام سلام ونخص خصوصا والديك المطهر رب روحي سيدنا مشايخنا في حاجة مشايخنا في سربايا مشايخنا في بابنا ونخص خصوصا مؤلفي هذا الكتاب الشيخ جلال الدين محمد بن أحمد بن محمد بن الشيخ جلال الدين بن عبد الرحمن بن أبو بكر السلام الفاتحة صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد para jamaah salat maghrib Masjid Al-Hidayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita akan mengupas surah Al-A'raf ayat 199 hingga 202 insyaallah. Pembahasan kita pada malam hari ini nanti berkaitan dengan usulul akhlak al-ijtima'iyah wa muqawamatu syaitan. Kita akan mengupas tentang pokok-pokok etika sosial, dasar-dasar etika berhubungan dengan sesama, termasuk berkaitan dengan bagaimana setan itu mengganggu kepada kita semua sebagai manusia, dan itu fitrahnya, Pak. Memang awake dhewe iki diciptakno Gusti Allah, setelane niku memang yo jatah iku memang diganggu kaya setan. Niku wis paketane. Kok dene nenek moyange awake dhewe diganggu karo iblis. Nah, setan nanti juga modele macam-macam. Ana sing minal jinni, ana sing minal insi. Ana sing teko menungso, ya ana sing teko bangsa jin. Insyaallah kita akan mengupas dua tema itu insyaallah. Kita baca dulu ayatnya nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين
العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر وأمر لن perintah sira Muhammad bil ma'ruf ya Allah. Khud ngalapo sira Muhammad al afwa ing nyepuro. Alil yusra tegese gawe gampang min ahlakin nasi nyatane saking pira-pira budi peketine menungso. Wala tabhas lan aja niti-niti sapa sira anha nyatane saking iki ahlakun nas. Wa'mur lan perintah sira Muhammad bil urfi kelawan kebaikan, ay bil ma'ruf tegese kelawan pira-pira barang sing apik. Wa'arid lan mengo sapa sira anil jahilina saking wong kang padha bodho kabeh. Fala tuqabiluhum mongko aja nanggepi sapa sira hum ing iki al jahilin bisa fahihim kelawan sebab bodhone iki al jahilin. Setunggal niki apa iki waktu yo mangan iki mau iso tok warek. Kadang dibungkusno niki ya wakeng numpetel ngoten. Gak dintekno ya ya gak apik. Dintekno kuwargen. Ya apa coba. Ya Allah. Wis dimaknani sik ae ya, engko diterangke. Wa imma yang zaghannaka. Lan lam nasyaitan nyatane saking setan apa nazgung pengridu pengganggu. Ruf in asline iman iku inma ngaten nggih. Jadi imma hamza mim
tasdid niku as ini in ma. Mari ngono diigomo, diigomno yo dilebokno. Dilebokno yo ilang. Imma mestine in ma dadine imma. Asyartiyati kang bangsa syarat fi ma ing dalam huruf ma al-mazidati kang kawilang tambahan. Mime iki yo mim tambahan, mame ma niki wau ma tambahan. Dadi gak ono artine. Wa imma yanzagunnaka. Lan diparir lamun ganggu ngeridu temen ka ing sira minasyaitani nyatane saking setan apa nazgung pengridu ay ayusarrifaka. Tegese yen to mengokno sapa iki syaiton ka ing sira amae ayusarrifaka tegese yen to mengokake ka ing sira failine mburi amma nyatane saking barang umir takang den perintah sapa mabi umir takang den perintah sapa sira bi kelawan mak sapa sarifun setan sing mengokno fastaid mongko njaluko perlindungan sapa sira billahi marang Gusti Allah. Utawi lafal fasta'id billah iku jawabu syarti dadi jawabi syarat. Syarat tekondi wa imma yanzagunnaka. Wa jawabul amri utawi jawabi amr berarti niku wa'mur bil khudil afa wa'mur bil urfi niku mahdufun niku den buang ayat fa'u tegese nolak sinten Allahu ing iki nazak angkanya tane saking siro. Innahu sak temene Gusti Allah sami'un iku dat kang midanget lil qauli marang pengucap alimun tur dat kang mudaneni bil fi'li kelawan perbuatan. Tutup kene sik, mari nunggu sing sak ayat berikutnya dikupas. Dados ngeten. Kula jelasaken. Teng ayat niki ana sing maca ta'ifum minasyaitan. Ana sing maca taifum minasyaitan. Jadi nak sing maca taifum minasyaitan niku Imam Ibnu Katsir Abi Amr karo Imam Kisai niku macae ana apa niki taifum minasyaitan boten taifum minasyaitan. Dene sing maca taifun termasuk awake dhewe iki Imam Asim niku macane taifun boten taifun. Wonten sing maca ayat sanese kumpul karo wong. Ora trimane slamet ya manfaat. Sing pertama. Khudil afwa. Dadi wong sing gampang nyepuro. Al akhdu bil afwa. Bukan menunggu untuk dimintain minta maaf. Bahkan al-ahdu bil-afu jipuk, sepuro itu jipuk dalam artian apa? Malah panjeringan umpamanya gak dijalui sepuro itu wis nyepuro kasarane jenengan ini wong sing dinengno tapi malah sing nyanak disik jenengan ini dinengno wong nengno paham? Nengno itu didiamkan jenengan malah yang menyapa dulu iku al-ahdu bil-afu. Gak terimane ono jauh sepuro jangan sepuro mboten. Wong sing salah kali jenengan mboten anggap jenengan mboten jenengan anggap wong ku duwe salah. Iku al ahdu bil af. Mulane diterangkan teng mriki al ahdu bil afi huwa asahlu min ahlakin nas wa amalihim tuna taklifin bima yasyuku alaihim wa min ghairi tahab wa min ghairi tahabbusin. Intine ngeten. Kita kalau mau dodoe ombo. Ya, cari dodoe ombo. Ngalang-alangi lapangane pesawat terbang. Kudu atine ombo. Lan sampai Kanjeng Nabi. Ana apa nak? Oh, telepon. Di silent nae. Yassiru wala tu'assir. Wabashiru wala tunaffi. Niku hadise Kanjeng. Kon niku nak apa-apa gawinan gampang lah. Aja mbak gawe angel. Kon nak apa-apa kuwi kowe ana wong iku dung seneng, aja gawe wong tambah dung mlayu. Niku dawuh Kanjeng.
Jadi kita bergaul sama orang, enggak hanya orang niki. Yo keluarga, yo anak, yo bojo, yo dulur, yo tonggo. Pokoke nek ono enggak salah. Yo apa carane aja dilebokno ati. Minimal umpamane ngamuk sak gedakan selesai aja terus-terusan. Dan iku butuh latihan. Lah kadang iku apa iki ati gampang nyepuro niku kadang gawan bayi masalah. Niru bapake, niru bayine, ngoten niku lho masalah. Cuma apakah bisa dirubah? Bisa. Lah wong arek lahir iku putih kok. Sing membentuk kan yo bapake yo ibuke. Kok nyalano anake? Ya nyalano wong tuwane, awake dhewe. Lah wong anak itu dibentuk oleh lingkungan sekitar kok. Yang sering bersama-sama anak siapa? Orang tua. Ngene sampai wonten dawuh niki. Niki luar biasa sekali. Iki nggo cekelan kula panjenengan supaya ini dadi wong sing akhlaki apik. Salah satu akhlak sing apik kuwi gampang nyepuro. Kanjeng Nabi nate dawuh. Hadise niki macam-macam redaksine, tapi sing niki sing versi pendek. Asqalu syai'in fil mizan khuluqu hasanin tammin. Seberat-beratnya sesuatu yang nanti ditimbang oleh Allah itu adalah budi pekerti yang baik, yang sempurna. Jadi berarti amaliani iso kalah karo akhlak. Ketoke sing diarani ibadah kuwi salat, ketoke. Ya memang iya duduk ketoke. Tetapi kadang kuantiti atau kualitas dari timbangan amal kebaikan iku kadang luwe abot wong sing gampang nyepuro. Dilarani koyo napa pisan pindho isih dilarani terus, ya biasa. Mboten dilebokno atis. Lah wong wis paham nek iku gampang ngamukan, lha apa dituruti ngamukan. Ya panjenengan ambek anak, ambek bojo, ambek wong tuwa. Wis seru wong tuwa iki gampang ngamuk. Lah koyo digarai. Ya nek wis seru wong tuwane gampang ngamuk, ya apa carane wong tuwaku gak ngamuk juga masalah, ngoten lho. Aja malah nyalano wong kok ngamukan, lha salahmu kon garai. Nggih mboten? Kan dibalekno ning awake dhewe. Asqalu sayyin fil mizan khuluqu hasanin, ya masyaallah. Khuluqu hasanin tammin. Yang paling berat ditimbangan nanti itu adalah budi pekerti yang baik. Dudulian yani, Pak. Karena memang kalau kita lihat hadis-hadis yang lain niku ya. Kanjeng Nabi contohnya setunggal hadis dawuh teng hadis Arba'in Nawawi. Ad-din husnul khuluq. Beragama itu adalah etika. Lena yo senengane sholat, poso, tahajud, senengane memfitnah orang ya apa? Nyebarno berita hoax. Ya contohnya sing saiki lagi rame pemerintah mawon. Saiki haji enggak apa iki enggak berangkat. Nyebar berita macam-macam. Nyebar berita macam-macam. Ono duit entek kanggo bangun lah. Ono opo lah. Allah. Lah nek niki nek kanggone tiang travel, Pak. Nek nek cara kula dudu wong sing duwe travel mboten, tapi tahu dunia travel. Memberangkatkan di era seperti sekarang itu berat. Sangat berat. Jenengan wong sing wis taune Mekah, haji, kula haji riyen niku 40 dino. Masa pandemi kalau ada keberangkatan cuma 10 hari, Pak. Cuma 10 hari. 10 hari ku durung kena karantina. Karek pirang dino? 0. Nek ana sing positif siji sak pesawat, karantina kabeh gak sido haji, Pak. Piye coba? Siji ae.
gitu. Lha perkara ono ben umroh ditutup, umroh Indonesia ditutup, gara-gara kan noten sak pesawat ono sing positif saat dites di Saudi. Ya kabeh sak pesawat 50% kan kalau full anggap aja 400. 50% berarti 200. 200 dikarantina kabeh padahal sing positif siji. Kosong. Ya nak jare kula ya. Disabarilah. Golek ganjaran haji liyane. Jenengan mari sholat subuh, wiridan, mari ngono sholat isrok, ya oleh ganjaran kok dene sholat kaya dene umroh. Gitu? Akeh oleh ganjarannya bandingannya haji niku kata. Ya, disabari sik memang lagi kaya ngene kok. Aja malah nyebarno fitnah teng pundi? Pundi lah akhlak itu. Inti dari beragama. Orang bertauhid kemudian melakukan syariat. Asyhadu alla ilaha illallah. Mari ngono salat. Iku endinge sing dijaluk Gusti Allah iku dadi wong apik minal muhsinin, wong sing apik. Ya iku kita mengenal konsep hakikat niku. Kita mengenal tentang Islam, kita mengenal tentang apa iman, Islam, ihsan. Ya beragama itu endinge sebenarnya itu bagaimana menjadi pribadi yang baik. Awake dhewe belajar hadis ning urutane iman, nak wis iman roh malaikat, roh pangerane dhewe Gusti Allah, kitabe apa, nabi-nabine pripun, dina kiamat pripun, qada qadari Gusti Allah pripun. Wis mari ngono belajar tentang salat, zakat, poso. Mari ngono ya apa carane dadi manungsa sing apik. Dadi awake dhewe syahadat, awake dhewe salat, iki minangka wasilah supaya dadi wong apik. Ero nak awake dhewe iku hambane Gusti. Lho anggere mari apik maca Quran. Apik budal nyambut gawe, apik turu. Awake dhewe ngucap bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Lah kalau dia mengucap bismillahirrahmanirrahim mari nyebarno hoax ya apa? Kasih sayang kepada sesama itu di mana? Orang enggak salah kok disebarno salah. Salah. Dudu salah malah gawe-gawe sah. Salah. Pun paham niki. Sing pertama napa? Modal utama orang belajar, orang berhubungan dengan orang lain adalah mudah memaafkan. Iki jenengan didik teng anak kula panjenengan. Kon srawung nek sekolahan ning ndi wae, dadi wong sing gampang nyepuro. Siji. Sing kedua. Al-amru bil urfi wa huwa al-ma'ruf al-jamil minal af'a. Sing kedua. Sering-sering perintah barang sing apik. Apa? Perintah niku yo ngajak keapian. Mulane teng surah Al-Imran niku awake dhewe sekeliwat wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf. Seyogyanya kalian itu, di antara kalian itu ada umat yang mengajak kepada kebaikan dan memerintahkan kebaikan. Jadi kula jenak serawung wong iki idealnya Pak. Gampang nyepuro. Ojo cuek karo lingkungan. Ojo cuek ono kancane salah dijarno. Iku jenenge al-amru bil urfi ay al-amru bil ma'ruf. Ono kancane salah dijarno. Wis urusane dhewe-dhewe mlebu neraka ya karepe dhewe, mlebu swarga karepe dhewe. Lha nek ngono jenengan mboten kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nek kula panjenengan cuek bebek. Iya, awake dhewe dudu khairu ummah. Khairu ummah itu ta'muruna bil ma'ruf. Gelem ngajak keapian, gelem perintah kaya salat. Aja nyebarno kabar bohong. Pun iki rumus rawung karo wong.
siji gampang nyepuro, kaping pitu sering-sering ngajak kebaikan, ojo cuek. Nak jangan kepengin dadi wong cuek, uripe nek gunung ae, Pak. Pak, nek pucuk gunung ae jenengan gak popo. Tapi nak serawung masyarakat, yo ojo cuek. Ojo cuek. Cuek bebek iku jenenge. Yang ketiga, al-i'radu anil jahilin wa a'rid anil jahilin. Rumus yang ketiga, nak serawung kening masyarakat kumpul karo wong, nak kira-kira wong sing ngomong kuwi wong gak paham, ora usah diladeni. Lha opo ngladeni wong gak paham? Lha wong pengen al-jahilin wong sing bodho. Napa sebabe? Yo biasane niku sing di wong nek ora paham niku wong bodho niku, sing maju niku nafsune. Ngaten lho. Dadi nek kira-kira jenengan iki ngomong karo wong kira-kira jenengan iso ngukur dhewe lah. Kok kira-kira gak selevel, mending meneng. Mending meneng. Tapi hati-hati nanti muncul penyakit sombong ya. Tapi niki memang rumus. Awake dhewe ngladeni wong gak paham niku yo gak nyambung-nyambung. Jenenge wong gak paham kok. Ya napa sih? Biasane faida takallamal jahilu al ahmak bima yasuul insan. Wong bodho iku nak ngomong iku biasane gak api. Ngoten lho. Lah memang pengetahuannya terbatas. Ya nopo. Mulane sing paling enak wa yuqabiluhu bil afwi wassafhi. Wis umpamane mbak adepi wis anu ae lho. Wis dungokno sepurane ngono ae wis. Iya nggih, nggih, wis ngono ae. Aja malah mbak jak debat. Malah ngentek-ngentekno tenaga. Ngentek-ngentekno tenaga. Lah nek kula apa niki? Iki dinggo cekelat kula panjenengan. Wa anta'fu aqrabu littaqwa. Wa la tansabul fadla bainakum. Al-Baqarah 237. Kok nak gelem nyepuro? Kok nak gelem nyepuro? Aqrabu littaqwa. Iku nyedekno ning takwa. Wala tansahul fadla bainakum. Kon ojo lali anugerah yang telah aku berikan di antara kalian. Wong kuwi dikeki Gusti Allah keunggulan dewi-dewi. Jadi kula jenengan nak dadi wong kok gampang nyepuro. Iku dalan minal muttaqin. Entengan ngono. Ga iso ngamuk. Apa gampang nyepuro. Kan wonten tiyang-tiyang ngoten niku, Pak. Ati niku ombo. Dilarani wong ngono wis mari ngono mari yo mari ngono. Wis biasa. Yo ono wong dilarani sepisan muangkele sampai dino kiamat. Heh? Iya ra? Rani hati-hati. Pun. Wa imma yanzaghunnaka minasyaiton. Pundi wae. Wa imma yanzaghunnaka minasyaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Awakmu nak diganggu karo setan. Nak diganggu karo setan, fasta'id billah, jaluk perlindungan ning Gusti Allah. Mulane awake dhewe. Lah roe diganggu kuwi piye? Ya ana rasae. Dilebokno was-was. Terus meremen ning kulit rasane. Dadi umpamane panjenengan ning tempat sing singgung semriwing awak, yes memang ono iku Pak ning Quran iki. Jadi awak merinding ngoten-ngoten niku. Ya iku termasuk was-was sing dilebokno karo setan. Supaya jenengan wedi karo dhewe, ora wedi karo Gusti Allah. Mesthi ini kan nak ketika ada rasa takut kepada mereka setan niku, maka mestine fasta'id minta perlindungan kepada Allah. Mulane terus awake dhewe nak lewat ning panggon-panggonan sing mboten sae,
itu bismillahirrahmanirrahim ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim. Dengan menyebut nama Allah tidak ada yang bisa memberi bahaya. Siapapun di langit maupun di bumi tidak ada yang bisa memberi bahaya. Wa huwa sami'ul alim. Allah itu Maha mendengar dan Maha tahu. Gusti Allah pirsa sing apa kita ucapkan dan Gusti Allah pirsa apa sing awake dhewe lakon. As-sami' lil qaul al-alim bil fi'l. Jadi Gusti Allah pirsa. Lah nek awake dhewe ngrasakno ana sing aneh ning awak, ya donga ning Gusti Allah njaluk perlindungan. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Wonten donga-donga sanes liyane, kaya dene awake dhewe kira-kira kok ana wong niat jahat ning awake dhewe. Niku maca niku mawon, napa iku ayat-ayat ruqyah niku. Kaya kul a'udzu birabbil falaq, kul wallahu ahad. Niku kul a'udzu bil falaq niku contone. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri hasidin idza hasad. Ya Allah, aku minta perlindungan dari orang-orang hasud yang niat jahat kepadaku. Jadi bacaan ini kemauan ayat kursi, Fatihah, Al-Baqarah awal, Al-Baqarah akhir, Amanar Rasul bima unzila ilaihi. Lah ini dibiasa, no. Awake dhewe nak metu teko omah maca ayat kursi. Apik turu maca Qulullahu Ahad. Qul a'udzu falaq, qul a'udzu binnas, Al-Fatihah, ayat kursi. Mari ngono lagi. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lha niku kanggo jaga minta perlindungan ning Gusti Allah, awake dhewe niku nak diganggu dan njaluk perlindungan ning Gusti Allah. Paham nggih? Innal ladina sak temene wong akeh itaqo kang padha takwa sapa iki alladin. Iku ida masahum semangsane iki khabari inna. Iku ida masahum semangsane ngenani hum ing iki muttaqin ai asabahum. Tegese ngenani hum ing iki muttaqin atau taifun. Pepantang wa fi qiraatin nak teng tafsir Jalalain kula niki taifun tapi teng awake bacaane awake dhewe kan taifun wa fi qiraatin lan ing dalam siji bacaan taifun wa fi ta wa fi qiraatin lan iku ing dalam siji bacaan taifun utai lafal taifun ai syai'un tegese suwi-wici alama kang ngenani apa iki sik bihim kelawan iki muttaqin minasyaitani nyatane saking setan. Tadakaru mongko podo iling sapa iki muttaqin iqaballah ing siksane Allah wasawabahu lan ganjarane Gusti Allah. Fa idahu mongko dumadaan utawi iki muttaqin iku mubsiruna podo ningali kabeh alhaqqa ing kabenaran min ghairi saking liyane hak fayarjiuna mongko podo bali sapa iki muttaqin. Ngeten berarti Pak. Wong takwa niku ciri nih. Awake dhewe nak cedhek karo Gusti Allah. Iku pokoke nak lagi diganggu setan. Idza masahum taifum minasyaitan, ketika setan niku ganggu, iku langsung tadakkar. Supaya ni kadang wong niki kan ngelamun, ngoten niku lho. Terus kemana-mana. Tapi nak wong sing sadar dalam artian dhek iki cedhek ning Gusti Allah, iku langsung istighfar. Jaluk perlindungan Gusti Allah. Tadakkaru faidahum. Maka kemudian mereka akan kembali, pulih kembali. Wong sing biasane kenek niku kan bablas nih. Bablas. Nah, ini cirine wong bertakwa iku idza massahum taifum minasyaiton tadakkar. Mereka langsung ingat. Kula contoh aku. Jenenge menungso. Orang nontok sapa ae wala kuli wala insinyur wala guru wala kiai sami mawon wong-wong kadang awake dhewe iku terdesit pengen nglakoni elek wong paketane iku set ning kiri ana setan ning tengen ana malaikat wis mesti niku orang nontok sapa ae kecuali para nabi wis dislametno kali Gusti Allah mulane maksum ngoten nggih. Awake dhewe iki kadang terbesit ben ngene. Cara syariat melanggar.
Tapi nak wong bertakwa, iya bener dikei krenteng ngono, tapi langsung sadar. Oh iya aja. Tapi nak sing mboten mutakin, mboten wong apik, ya diterusno. Ya terusno ae. Kaya gak ana apa-apa. Ibarat kata mon, sepunten nggih, bahasane men simpel. Wong nak bertakwa. Iku koyok-koyok, koyok-koyok, kalau ngomong koyok-koyok. Lah wong memang mboten nyoto. Koyok-koyok, awake kuwi duwe alarm. Apa ingin? Kring, ya aja. Iku jenenge mutakin iku duwe alarm, tadakkaru itu peringatan kan? Jadi ketika dia mau jatuh gitu ke lubang kemaksiatan, dia langsung tadakkaru, mereka ingat. Tadakkaru fa idza hum mubsirun. Kemudian mereka sadar. Ayar jiun mereka kembali dari ke apa namanya? Sembrono, dari lupa, dari apa? Sadar. Sebab itu dikai alarm. Coba nak mboten gak ada alarm. Lah niku mangke wali aneh sing bolo-bolot wa ikhwanuhum yamuddunahum. Beda nanti dengan apa dulur-dulure setan, kanca-kancane. Beda dhek gak duwe alarm. Kaya awake dhewe duwe jam tangan. Mari ngene mantun niki kula 9 menit male isya. Titit titit. Asale wis asik kula ngajar kali jenengan. Tapi barang iki titit titit kula gak sadar. Mari rek. Orang bertakwa itu cirine ngoten. Dhewe wis masang alarm ning awake. Nek apik keganggu, iku alarme bunyi, Pak. Alas contone akeh. Awake dhewe numpak mobil, kula nyetir. Kula lali sabukan. Ya muni. Munine piye munine sabuk iku? Alarme sabuk iki lho, seat belt iki piye? Ora ora disabukno, munine tambah kenceng. Titit terus muni terus. Iki wala jangan gebuk ya muni ya ini. Ikulah jenenge mobil cerdas. Nak menungso cerdas, ya ngono kuwi. Ketika mereka akan jatuh kepada lembah kemaksiatan, mereka alarmnya otomatis ngelingno. Tadakkaru, mongko padha iling sapa iki mutaki. Lah kerek kula panjenengan gelem nguripno alarme apa ndak? Pak, kabeh duwe alarm, Pak. Kerek gelem dipasang apa ndak apa? Malah alarme dicabut, ngene lho ya. Alarme iki dipasang apa ndak? Lho nek ana kabeh menungso ana kabeh. Potensi baik itu semua ada. Wa ikhwanuhum utawi pira-pira koncone iki setan, ai ikhwanu syayatin. Minal kufari nyatane saking pira-pira wong kafir. Ya mudunahum iku padha nulungi sapa ikhwan hum ing iki syayatin ayil syayatin ategese pira-pira setan fil ghayyi dalam sasare ayil dolal summa hum mongko nuli utawi iki ikhwanuhum la yusiruna iku ora iso padha nyegah sapa iki ikhwanuhum ayyakufuna ategese ora padha nyegah sapa iki ikhwanuhum anhu nyatane saking iki al ghayyi bitabassuri kelawan ningali kama tabsuru kaya dene oleh ningali sapa almuttaquna wong kang padha bertakwa. Kebalikannya, orang-orang yang pro setan dan kanca-kancane itu mereka malah membantu untuk menyesatkan orang, dan mereka ketika tersesat itu mereka tidak ada alarm. Mereka tidak bisa melihat seperti orang bertakwa ketika bermaksiat alarm berbunyi, tetapi karo orang kafir atau orang-orang yang memang dia nggih mboten percaya kali Gusti Allah sing senengane wis kadung terjun ning kemaksiatan iku biasane wis gak duwe alarm, malah ngewangi. Cirine gampang, Pak. Apa cirine? Wong gak duwe alarm kuwi nglakoni dosa gak rumangsa dosa. Ngombe terus. Ya rumangsane kaya ngombe banyu putih ngoten mawon. Ya gak rumangsa dosa. Iku jenenge wong nak wis alarme ucul. Umpamane gak ucul, gak di off, gak di ono ngono. Off. Tapi nak wong bertakwa, alarme niku on. Mulane ndek iso tadakkaru fa idza hum mubsirun. Idza niku idza bimakna fuj'ah, dumadaan. Mereka bisa melihat ayat jiun, mereka bisa kembali. Ketika mereka jatuh, mereka langsung bisa kembali karena ada alarm.
Tapi nak uang wis kadung cukur nek maksiat terus, apa mana uang-uang sing boten iman, mereka sudah memang alarmnya wis mati. Jadi yo malah ngewangi, ayo melok ngombe. Memang alarmnya lagi off. Sing narkoba, yo malah enak iki. Nak sama gak ngombe gak apa-apa, dodolan ae oleh duit akeh. Malah ngewangi, ngewangi setan. Alarm ini dina iku maksiat. Ini lawang alarm ini lagi mati kok, off kok. Lah, kepingin masuk derajat tutup semono iku pak. Ciri nih, cici, latihan gampang nyepuro. Nek uang podo-podo. Sering ajak-ajak barang api. Nah ajak-ajak iku kan perintah barang api, kan tidak mungkin. Awak edw perintah, awak edw buatan ngelako. Sing ketiga, nak serawung embek wong bodho, wis gak usah direken umpamane mendebat. Gak usah. Wa'arid 'anil jahil. Seminggir wae mikir. Mending nyingkre lah, gak usah direken. Sing waras ngalah. Sing waras ngalah. Tapi nak zaman edan kudune gak ngono. Sing gendeng kudune kalah. Ngono. Lah nak zaman edan lho sing waras ngalah ya rusak, Pak. Kayak saiki ngeten iki. Di era media sosial siapapun bisa memegang, orang jahat siapapun bisa memegang yo. Nah, wong kepingin nyebarno konten sing apik yo wis sai-saisane. Wis kula niat kula kaya ngaji ngeten iki di online no ngono yo. Ya muga-muga ono siji loro wong sing iso nonton oleh manfaat ngono ae wis. Mboten jenengan-jenengan tok. Paham ya niki iki. Dadi ono telung pelajaran. Rumus serawung nih masyarakat itu satu mudah memaafkan khudil afwa, yang kedua wa'mur bil 'urfi ay bil ma'ruf, sering ajak-ajak barang apik, sing ketiga wa'arid 'anil jahili. Ketok enak ana wong bodho ganggu niku gak usah direken. Ngaten nggih? Terus yang kedua, kalau kita ingin menghidupkan alarm kita, maka kita harus berusaha untuk bisa menjadi orang yang bertakwa. Itu biasanya alarmnya otomatis urip nak ape masih minimal awake dhewe yo dosa getun minimal niku getun nak teng tafsir munin niku diterangke orang kalau sudah masuk kategori minal muttaqin ketika mereka jatuh kepada kemaksiatan nadamu wa tabu wa raja'u ilallahi ta'ala mereka menyesal mereka bertaubat dan mereka kembali kepada Allah. Umpamane alarme iki bablas, Pak. Alarme muni tapi tetap diterjang. Iku minimal dia iku terus getun, ora gelem baleni ne ndang balik. Umpamane. Tapi nek alarme berfungsi insyaallah yo gak kecemplung lah. Kepingin tok gak sido, ngoten. Tapi yang ketiga, kalau kemudian kita ini menjadi orang-orang al-fujjar, al-kufar, orang yang ingkar kepada Allah, yang lacut kepada Allah, maka jangan berharap alarm itu hidup. Mereka malah membantu. Ya mudunahum fil ghayyi. Mereka akan yu'awinuhum. Mereka akan menolong setan untuk dalam kemaksiatan itu, dalam kesesatan itu. Dan mereka tidak merasa. Milendi, Pak. Yes, ngono tok. Pun mugi-mugi barokah lan manfaat. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.